Kala kang tuminga acampuh samya medali lir katit wileding kodo Kakiwangkung manguncang niti benjang sangaji mijo Latinya ngedali wuwus Tresna Surawilaga kaya buta singa wragil ladang Wantaramiji dumateng ingkang abdi kula pun yaksa dahuru kalilan cumadung dawuh Ibu Bathari Durga yaksa dahuru wonten rawuh Ripalungguhan iki saya mesake kahanane ya kuwi momongamu Prabu Dewasrani Merga nganti Ripalungguhan iki isih tinampik katresnane dening ya kuwi Bathari Dresanala nadyanto Dresanala wis mapan ning Tunggul Malaya kene dene kang dadi underaning perkara Dresanala durung gelem leladi kelawan Dewasrani mergo ingkang gumana musik telenging batine si Dresanala ora ana kejaba panengah Pandhawa si Arjuna marma kang mangkono yaksa dahuru Ripalungguhan iki aja wedi kangelan kantinan prawadya bala sawetara goleki sing jenenge Janaka lamun to ketemu Arjuna Patenana patine Janaka dadi srana muluse gegayuhane si Dewasrani anggene bakal saresmi kelawan ya kuwi Bathari Dresanala kawula ninggih sendika ngestakaken dawuh lajeng keparingipun bidhal binjang menapa nadyang sambung bertolak lintang rambakan pundak Ripalungguhan iki kowe budhal nadyanto wancine barat riris kowe kudu bisa mateni sing jenenge Janaka nyuwun tambahing pangestu
Oh, tak kalah. Oh, oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Hey, ah, ah. Ha ha ha. Eh. Ah. Oh, ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah ha ha. Hey. Ah. Ah. Hey. Ah. Ah. Wah. Weh. Wah. Ah. Dirine sarati mendung kandel ireng anggawang langite peteng yen rina saka ya melu bela Sukawa mring panandanging satriya panengah Pandhawa nenggih Raden Arjuna ngalumpruk datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune kaperbawan buh kitaning galing kang kapegatake kelawan katresnane nenggih ingkang garwa Sang Bathari Dresanala sanadyan repat Panakawan Kilurah Semar Garing Petruk miwah Bagong tansah sompang lipur mring bendara parandene tan bangkit ambirat Sang Arjuna ngedeng nandhang karuna rontang ranting busanane
kumaliang lataking katyuping angin aduh paran ningkang puruk ipun megegek ugek sadulita lae Dara Arjuna nuwun sewu kula mboten maido dumateng awrating panandhang aboting lelampahan ning kalilan kula Semar nderek matur ingkang nami katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titahipun ingkang awujud uruping jiwa luhur menapa ta sebabipun manungsa kok pinaringan rasa tresna supados titah ing antawisipun jalu lan pawestri saged gesang bebrayan linambaran suci ning bebuden supados saged dados lantaran tumangkare menungsa ing jagat raya nenggih lairipun jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah kejawi saking menika katresnan dipun paringaken dumateng titah ing pangajab supados sedaya tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna boten namung katresnane lanang lan wadon nanging katresnanipun manungsa kaliyan sesamining gesang welas asih rasa trenyuh guyub rukun samat sinamadan gotong royong niku sejatine woing katresnan dados menawi tiyang saged bebles anggenipun anggagapi lan pinter ngetrapaken mungguing tumindak jagat menika wontenipun namung ayem tentrem bagya mulya merga keserambah dening rasa tresna lan malihipun Gus nuwun sewu katresnan menika kanugrahan saking Gusti ingkang kula lan panjenengan boten saged nampik lan milih sarta katresnan menika boten saged dipun peksa awit rasa tresna menika sipatipun suci mila katresnan menawi kangge dolanan katresnan kangge lemeran katresnan kok kangge sembranan niku mangke saged mbebayani lan bilaheni tumrap menungso sing uripe mung dolanan rasa tresna caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti ayuning ayun Kakang Badranaya remuk rempu kang dadi rasaku ing ngatasi lagi endah-endahe pepasian kelawan garwaku ing lagi mbobot ya kuwi Batari Dresanala nanging keparengi Kanjeng Rama Bathara Brama kudu pinisahake aku kepingin nekseni lan ndongaake lairing jabang bayi gendong sarta angudang ambebisik talingane mawa sucine sabda saka Gusti ingkang nyipta jagat nanging nyatane ripalungguhan iki gagar wigar yen sampeyan pancen tresna kaliyan ingkang garwa sampeyan asih kaliyan anakmu nadyanto adoh papane sampeyan ora bisa ketemu ning yen mangsura nganggo donga puji dikir kidung suci mantra rahayu kula percaya
niku mangke bakal dadi payung tumrap ingkang garwa lan ingkang putra supados dados satriya ingkang semboga wirukama Gus. Kuat para sangar dina ismo nira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsu miran poko kabang tengaraning surit kong maguru kongsa teteka yobu tulo korban cerita turah ngesti perkata ingkang tujo lelayu cepet ana satria bagus kamung ndingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe ngaku sapa jeneng lan saka ngendi Gus pambuh marang aku Satya Madukara jeneng Raden Arjuna ya Janaka wah kowe sing tak goleki ana parigawe apa iki barisan mburi saka negara Tunggul Malaya nampa perintah saka Wang Bathari Durga supaya nglunasi nyawamu merga sing dadi klilip pungguing netra satru mungging cangklakan pepalang kasembadane Ratu Gustiku kowe aku ora duwe perkara kelawan Ratu Gustimu mbok ra idep cekak cukupe aku bakal nampa ganjaran sing gedhe lamun to bisa nugel gulungmu
Rodo mentak lir kinetap Dukaya inepe Dojo bang mawingo-wingo wengis Netra kocak mundar handir Cetane kowe teko kene nemoni Janaka mung butuh waton Sulaya apa kamu? Iya, yen pancen wis gembleng lan kenceng kang dadi tekadmu. Ibarate kowe sing dodol aku sing tuku pira regane tak bayar kenceng ora utang ora semoyo. Bagus. Janji ra prayitna lahir batin tangaku ndar merdiadamu ran cepat igamu nglayang nyawamu tak kuroni batangmu.
Ayo. Mundur. Yan. Ah. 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 Oh. Oh. Hey. Ah. Hey. Oh. Ah. Ah. Hey. Ojo minggat. Oh. Ah. Oh. Ah. Wah. Ah. Ayo. Mundur. Oh. Hey. Oh. Ay. Ah. Ah. Wah. Sopo iki? Tambuh marang aku Petro kantong bolong. Sawo kowe? Komandan Garbo. Praminggat hilang nyawamu. Ayo maju. Menang karo Petro sembah hidri-hidran. Hah? Widian bendeles. Ho! Hah? Awas! Ho! Wah! Hah? Hei! Ho! Hot! Ho! Hai! Awas! Ho! Wah! Ah! Oh! Ah! Ah! Wah! Oh!
Ah. Sopo iki? Preman popongan. Wagong aku. Alias glondor. Ayo, dengo sing dadi kondo. Aku pon kowe sing dadi pakan gagak batange. Hilang nyawamu. Ayo. Kelakon mati dening aku. Mati sumetneh. Ayo. Opo? Awas. Oh. Candak awas. Ngendel ke. Wah. Wani tenan kowe. Wani. Kendel tenan, kendel. Yen nganti mati tenan piye? Mati mbok wis timbangane ning omah ya dioyak-oyak kredit. Ayo maju. Ha? Heh? Wong apa iki? Wah. Dedaya tenan kowe. Aku kok arang keranjang katumu. Ah. Oh. Hai. Wah. Hop. Kali. Hop. Kali. Wah, kongkling ampuh men kongkling. Kok iso pusaka kok kon bali kok iso bali nalare piye? Kowe minggir nek kono ora panyekno kena pusaka kunantra coba lho kowe. Ho. Bali. Guru. Guru. Aku meguru karo kowe men iso ngendhaleni pusaka kaya kowe. Guru. Guruku digugulan dijak turu. Wedhus ora sira. Guru maaf, guru. Oh, gojekan kaya ngene murid kaya ora sudi. Maafkan aku, Guru. Aku kepengin ngendhaleni gaman kaya kowe iki carane piye, Guru? Jar Basuki mawa biya. Kelakone Panjangka kudu mawa hub.
Bali. Iso kaya ngono carane piye? Jer Basuki mawa beya kelakone Panjanga kudu mawa pangorbanan. Maknane ngelmu ngiri larang regane, tataane nyawa. Waton kowe gelem ngetokke dhuwit 100 tak ajari kaya ngene iki. Upama 50 no piye? 50. Gelem 100 ra gelem 100. Wis ra masalah. Ya. Oke. Ya asli ora iki. Asli duit terbaru sing asli gowedi niki. Wis ngene. Ajari guru. Ya, ngene, guri ngene. Yap. Sing sepisanan ngedruk bumi ping 3. Bar kuwi maca rapal utawa mantra. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Bali. Grengone aku iso. Ndur. Ping 3 wae. Senengane kaya 3 ya ana karepe, kelahiran, kemantenan, kematian. Siap, Guru. Maca rapal. Bapa lunga tapa, Terus simbok ditengi wong. Iya. Semil kleru. sing kleru iki lambemu kuwi ora. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa sing lair dadi satriya utama ora. Rapal iso kleru lho. Siap, Guru. Bapa lunga Gedhog bumi sik. Oh iya, Ding. Bapa lunga tapa, Simbok mateng tuwa. simbok meteng tuwa, Sok yen lair sok yen lair dadi swatama, satriya utama, sabda utama, satria utama nyuk. satriya utama nyuk, Ora nggih nyuk. Bali ni. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satriya utama. Halo. Hop! Berhenti. Bali. Oke. Oke, baby. Aja gleleng sik ora. Lagi sembalekne pisan wis gleleng ora. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, yen lair dadi satriya utama. Wow! Bali. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, yen lair dadi satriya utama. Hop! Agak ke depan. Oke. Ke depan lagi. Oke, baby. Turun ke bawah. Iya, nyampluk gareng. Bangka, kene dhuwitku 100 garene. Nggo ngelmu ngene larang regane. Kowe entuk-entukamu. Angger komersil ngelmu kok nggih apa ki ngoyak materi entuk-entukamu kaya ngono kuwi. Iblis lanat muksa. Wapure kaya ngene muksa ora. Kumendung
Putra Pandhawa kata Kati Wisaya Indri. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
dieng-dieng lunga pasar dieng tukokno payung modho ora ciyut aja Kakang Badranaya. Pripun Den? Sak mundure Wadyabala saka Tunggul Malaya. Lah kok dadi iki ana nom-noman. Durung sepira umure parandene malang kadhak kaya ora ngerti tata krama ana ngarepku. Mangdangu kemawon napa bocah niki enten gandeng cenenge kalian para buta kala wau. Nggih. Teja-teja suleksana, tejane wong kang anyar katon. Ngarep endi kang siredya, mburi endi kang pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wewangi. Kowe iki omong apa?
Tejo-tejo Sulaksana tejane wong anyar katon ngarep endi kang sinedya mburi endi kang pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wewangi. Aku radong sik do ucapake mau apa? Sampeyan jenenge sapa? Lah ngono malah jelas. Jaman kaya ngene ngangge tejo-tejo. Sapa sing doang ngono kuwi? Tegese kowe mengoyak basa sing endah ning sing bisa nikmati ya awakmu dhewe. Yen sing nikmati mung awakmu dhewe mongko wong liya ora bisa ngrasake nikmat, tegese kowe nyiksa diri. Onane kowe ngene jenenge. Lambene elek iki. Iki mesti anake wong koclok iki. Pake mesti gendeng, gedan nggih. Iya nemen mesti. Lah iya gendeng iki pake iki. Kowe takon karo aku bocah kleyang kabur kanginan kandang langit kemul mega. Ora dadah, ora pernah, ora duwe omah. Jenengku Bambang Wisanggeni. Wah, lemetet kaya ngono ora. Sinten naminipun? Aku Bambang Wisanggeni. Wong bagus kowe sapa? Pambuh marang aku jenengku Janaka. Janaka. Ing atase piyayi gantenge kaya ngono kok ditutne kewan papat. Endi? Kuwi papat ki ngarep dhewe ireng gek welek kuwi. Pancen bener kepara nyata sing papat ki pancen bangsane satu ya bangsane kewan sing ngarep dhewe jenenge bulu semar sing kuru mecece jenenge tikus gareng sing gedhe dhuwur ki jenenge Petruk aku ki Sandi Midonayoan Sapa to Kang Wiko? Sandi Midonayoan kan lho. Apa kuwi? Lho sengsara membawa nikmat kan lho. Ora ana sing eruh ora. Samsul Bakri. Alah saya neh ora ngerti. Kae lho sing kae lho Siti Nurbaya kae. Ora ana sing ngerti. Yen jaman saiki iki ya sing artis era-era saiki kae. Kae sing dadi pemain AADC kae, sing dadi Rangga kae lho. Kae gedhe dhuwur, piyayine ganteng ngono kuwi. Ngono kuwi pas lek saiki ngono kuwi mbanyel bangsa lawas ngene ora nek sing ngerti ora. Mosok to? Iya ora ngerti. Aku Semar. Oh, Semar. Iya, Sing kuru, aku Gareng. sing dhuwur, Petruk. Buri Dewa. Bagong. Bagong. Melu cilik to. Melu no diselarasne karo kuwi ya. Ya selungguh sing apik. Iya. Ora. Sudah meneng sik. Kowe arep ngopo? Aku goleki bapakku. Bapakmu ana ngendi? Loh, Yen aku ngerti bapakku mapane ana ngendi ora tak goleki. Mergo aku ora ngerti mula tak goleki. bapakmu jenenge sapa? Aku lali. Kowe wae ora ngerti, kowe dhewe lali apa meneh aku. Mula kowe iki nitik saka perbawamu iki duwe kekuatan sing gedhe, duwe pangaribawa sing luhur. Kowe mesti satriya sing pinter. Tudono pakku jenenge sapa? Yen aku ora bisa nuduhke, Yen ora bisa nuduhke sing gedhe pangapuramu, aku tegel tega mentala ngajar karo kowe. gending langit kelap-kelap katon. Ler kincanging alis risang maweh gandrung. Mbagak ugak sadulita memel. Ndara Wisanggeni. Ah Wisanggeni. Sampeyan bejo lho niki wau. Ndara kula niki wau Ndara Janaka iki lagi susah, lagi sedih, lagi gempung rasane, parandene malah manggura godho.
niki wau mboten bramantya mboten nesu kalih sampeyan niku sampeyan wis bejo. Aku ki takon kok ning sampeyan ngancam ngono kuwi ngoten kok. Malah ripalungguhan iki ngeten mawon, yen pancen sampeyan ra ngerti utawa lali bapak sampeyan niku sinten, mang bali sik. Mang cetake, mang genahke, syukur yen mang tulis men cetha bapak sampeyan niku jenenge sapa. Jenenge ora ngerti kok takon karo wong liya. Kuwi wong tuwa nyapa kok mesti ngene ngapa to kuwi? Niku jenenge pancen ya lagake kaya ngono kuwi. Sapa ki mau? Kula Gareng. Sampeyan Bambang Wisanggeni to? Heeh. Ngerti kowe Pakmu? Ora ngerti. Gandeng kula mboten ngerti ngeten mawon. Gandeng kula menika ing antarane anake Semar niku pirangane bocah sing kula menika mboten dadi anak. Upama sampeyan tak pek anak dadi anake Gareng ngoten pripun? Mangke kula tambahi jeneng sampeyan Bambang Wisanggeni Gareng Saputra. Oh, BW terus bareng kuwi gak GS. Iya. Pripun? Ampun kuwatir dadi anake Gareng kok penak. Ngomangan aku melu sampean. Lho. Engko omah aku ya nunut sampean ngoten niku. Nek sampean bisa mulyake karo wong tuwa, oh, cadangane sampean swarga. Mergo sampean bisa netepi tembung putra. Put niku ngentas troking neraka. Dadi anak sing bisa ngentas marang panandange wong tuwa. Pripun? Moh. Begelem. Mama. Siti ae kok. Anak Siti karemu piye? Gelem ra? Ora gelem. Aku ya wis. Padha utuhe kok. Jenengan mau sinten, Gus? Bambang Wisanggeni kok tukang takon iki piye to pintet? Bu, malah iso nembang barang. Ngeten mawon, pun kula sukarela mangke bantu kalih sampeyan goleki Pak sampeyan, gitu. Mangke kula sing ngetutke sampeyan nganti paribasan donya dihubungi ping 7 kula siap. Nggih. Mengko yen ana ngeliye sampeyan engko mlebu ning warung, ampun kuwatir. Engko bar mangan engko mesti siji. Loro. Siji. Janaka. Loro. Permadi. Telu. Sarmadi. Apa? Udu kuwi ra melu ding kuwi biasane dadi Semar kuwi malahan. Sapa? Anaga. Nah, maha bau. Sapa neh? Bau mulut. Sapa? Mulutan terus bakda mulut, Jumadil awal, Jumadil akhir. Kowe guyon karo aku, kowe trelekan karo aku. Ah! Ngerti ra iki jenenge mustaka. Mustaka iki ngene sarape iki jutaan ning kene kok tutuke rumangsamu piye? Wong pakku lho, ora tau nutuki kowe melu nutuk. Padha lanange nutuk-nutuke mbok sinden kuwi ditutuk. Sinden ki apa? Ora ngerti ya kowe ya? Urung. Ya wis rasa tak omongi iso lek ngerti dhewe, ya. Wes aku tak mulih sik. Ora. Sing kok sebutne mau, darahmu jenis apa? Komplit. Aja kemlak-kemlak lalu ngau. Loro Arjuna. Nah, iki lho. Iki lho sing lambemu lho. Kuwi bapakku kuwi. Siapa? Sing sebone iki mau lho. Loro Arjuna lho. Ora mungkin Loro Arjuna duwe anak kaya kowe gali to kowe. Ora mungkin Loro Arjuna piye alus, lembah manah, lek mlaku tindake sang pekek. Ngono lho. Mandhap saking gunung kembar. Ngono kuwi to? Ora tak tambah dhewe iki mau ora. Wis ya. Kuwi bapakku kuwi. Sing endi? Kuwi mau lho. Sing kok sebutne mau Arjuna kuwi bapakku. Masa sih? Iya. Bapakmu lho. Bape petene katae. Dadi kuwi anake Arjuna. Ibumu sapa? Ibu Pertiwi. Kak aku lek ngono tak bedel kowe ora.
Aku ora seneng kaya ngene. Tak tinggal. Aja. Aku seneng karo kowe. Kowe ngramong apa-apa nyawang kowe meneng ngene aku dungguyu. Lambemu padake dagelan ngono piye? Tenan aku nyawang kowe weteng kowe marai kaku. Selek lunga ngetan aku tak mampir ning omahmu nyegat mahmu ya. Aja. Kowe mesti mangani apa-apa ning nggenku ora. Senengane ora. Wes. Hop. Bagong. Ede. Daramu Arjuna kon rene. Lah sampean ra cetha buwe sapa nek jelas ibuke sapa omahe ngendi. Engko aku tak kandha. Lah ngono apes sing awakku ya aku kandha karo Ndara Janaka. Nuwun sewu Gus, Ndara Janaka. Terus Janaka kok kene terus nyauri, "Apa Bagong? Niki anten lare sing jenenge Wisanggeni." Iya Bagong. Semare barang ana. Oh ya. Ana apa Bagong? Heneng apa? Iki lho Pak, ana sing aku anake Ndara Janaka. Mosok ngaku anakku apa iya Kakang Semar? Nggih. Gang piye lakone kaya ngene, Gong. Lah iya to Pak, aku yang gumun aku. Kok ya ono wae. Begegek uga Gong. Suwi-suwi aku semaput dapuk telu aku. Lucu banget iki. Oh, kekrek ora. Karene. Ya. Sake aku arep mau karo kira mesake, ora bakal aku nuruti karepmu ngono kuwi tenan. Iki resikoku gedhe, ngadem Ndara Janaka lek nganti kono gerak penggali nesu, engko mesti diantem sak kayange. Yen ana laramu sing nambani aku. Lek mati, engko sing nguripke aku, apa iso? Iso. Buktine piye? Wis to, yen ana patimu aja nganti kowe semualang kuwatir. Aku bakal ning omah korbane Hyang Agung supaya kowe Gusti. Bopo. Gus, opo Bagong? Goleki lho. Sopo Bagong? Wasiun Ganiun. Oh. Ngopo? Jare anakmu, jare anake jenenge Arjuna. Arjuna lek sampean to, sampean lek Juna to. Heeh. Kuwi anake sing demeng to. Ora. Apa goleki aku? Aku. Kowe jare ngaku anake Arjuna. Iya. Wisanggeni anake Rama Arjuna jarene Bagong, jenengmu ki akeh. Jenenge yen akeh ngene jare Bagong, men duwe perkara angel digoleki polisi jare. Aja tambah-tambahi. Masem ora sodok blosor ora. Iki wong gampang nesu ora cengkiling. Senengane neka-neka. Lho Gus, ngaku anakmu. Yen pancen anake Janaka, ibumu sapa? Aku ora ngerti. Agyatri sang kabirangu rinangkul kinempit-empit dosang reknaning bawana sang geni cetha lamun anggonmu teka nang ngarepe Janaka mung butuh gawe kidul lan kisruh sarta ribeting rasaning atiku. Kowe wong ngawur gawar gawe-gawe tumrap lelakon iki. Mula kang mangkono janji ora ilang tak kedhepake tanganku ndarat ner bathukmu ora sigar merapat tak guroni bathangmu. Apa rumangsamu aku wedi karo kowe? Legandang dening aku. Ing kene dalan patimu. Hei Janaka, aja ngger. Anggere Narada metu iku kudune iso ngrampungke perkara. Anggere wis kari rampunge kowe metu kaya polisi India kuwi. Bakal apa? Dirampungi. Iki geger iki antara Ndara Janaka karo Wisanggeni arep padu iki. Janji kowe dadi dewa ora iso ngrampungi aja takon dosa. Tak suntik kowe engko. Aku lek suntik aku pel ae aku. Aku ya gelem.
Bagong nun Wundura Pukul Narada kados pundi? Yen kowe tega mentala karo bocah iki padha karo kena ndak arani suduk gunting tatu loro, bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel, dengkule katut tatas pisan. Apa to sebabe kaya mangkono? Yektine iki wiji sing ndok tandur marang Bathari Dresanala sing wis lair umur 7 sasi. Banjur dibuang ana madyaning Kawah Candra dimuka dening Bathari Durga banjur ndak slametake. Gandeng bocah iki dumadi saka wisa-wisaning geni. Mula ndak paringi pusaka nama Bambang Wisanggeni iki anakmu Janaka. Oh nggih. Sembahku katur Rama. Iya. Anakku bocah Bagus Wisanggeni wis ndak tampa. Sing gedhe pangapuramu. Aku wong tuwa sing ora patut dipundi-pundi tinuwata lan tinuwi-tuwi. Nganti kowe temeka ana ing kene iki mergo klerune bapakmu. Aku sing kleru Rama, aku sing kleru. Wis rasa rebutan lumput, saiki ngene wae. Banjur becike bocah iki bakal kula kanthi sowan sungkem wonten ngarsanipun ibunipun. Yen kowe goleki ibune si Wisanggeni ana Kahyangan Argadana ora bakal ketemu. Sebabipun menapa kula? Karana nalika Dresanala babaran semaput ora eling Purwadaksina karo Ratu Tunggul Malaya Dewasrani diboyong dibradah. Ripalungguhan iki mapan ana ing negara Tunggul Malaya. Setan alas.